Saka praupane wis katon yen Surakatim lagi kagol atine. Lambene mecucu untu kerot-kerot. Bola-bali kresah-kresuh karo ambegan landung. Turyanto keponakane ora entek-entek anggone digrujuk ujar. Mau bocah kok karepe dhewe. Kon mangkat gasik ki perlune supaya oleh panggonan. Lah kok malah mampir nonton bal-balan. Oleh-olehane yo ngene iki. Turyanto ramangsuli. Tangane ibut masang patok kanggo ngedhekake terop papan dodolan bakso. Bupati pancen lagi duwe gawe gedhen. Nanggap wayang dalangi dalang kang cukup kawentar ing tlatah kono. Pengetan 50 taun Indonesia emas pancen katon regeng temenan. Taun iki wayangan manggon ing kantor kecamatan kang pendapane nembe wae dibangun. Padatan yen ana acara ngene iki sing nonton tumplek blek. Enom tuwa lanang wadon kabeh gembruduk ngebaki kantor kecamatan. Sing bejo ya bakul-bakul panganan. Klebu Surakatim kang panggautane pancen dodolan bakso. Nanging apese Surakatim dalan tumuju kantor kecamatan ngliwati lapangan sepak bola. Beneran nalika semono lagi ono final pertandingan sepak bola nyambut 50 taun Indonesia emas. Jago-jago mulya dadi nglawan kesebelasan Serang. Karepe ngono nonton sedhela terus golek papan ning cedhak kantor kecamatan. Nanging yen wis seneng padatan lali marang penggawean. Jam 4 sore wis suwe mungkur nalika Turyanto kledang-kledang tekan ngarep kantor kecamatan. Bakul-bakul liyane wis tirik-tirik pasang terop ngebaki kiwa tengene kantor kecamatan. Maju tatu mundur ajur. Kepeksa Surakatim pasang terop rodo adoh saka kecamatan. Kepara malah sak lore saluran tersier irigasi mepet karo kuburan desa. Pancen ora nguntungake. Nanging kepiye maneh? Panggonan lowong anane jan mung kari ing kono. Dalange pancen pinter temenan. Nalika limbuk lan cangik metu, prasasat pendopo kecamatan horeg dening guyune penonton. Kabeh padha seneng lan suka amrawata suka. Nanging ana siji praupan kang besengut. Kegawa saka mangkling ati Surakatim nganti jam 10 bengi. Baksone lagi kepayon patang mangkok. Pisuwe tansah ndridil ngundamana Turyanto kang dianggep kadidene bibit penyakit. Saya-saya bareng Turyanto nekat ngeblas nyedaki geber pakliran. Surakatim kijenan atine tambah getem-getem marang ponakane. Gamelan saya mangungkung, wengine merambat. Rembulan kalangan katon bergagah kaya mripate brahala. Bakso pak, 13. Surakatim geragapan. Lamunane ambyar bali ing alam kanyatan. Ing ngarepe katon pating bedengus bocah-bocah enom mlebu terop panggonane dodol.
kang obo sawijining bocah bagus kang umur-umurane watara 20-an taun. Pakulitane resik, rambuté keriting. Surakaté mlengah. Rejeki pancen ora bisa kenyana-nyana. Bocah enom telulas wis lungguh tarik-tarik ing bangku kang wis sumadiya. Surakaté ibut anggone ngracik bakso. Mangkok telulas pating kluthik kisenan pentol bakso. Ing batin, Surakaté ngresula maneh. Geneya Turyanto nganti tengah wengi ngene durung mecungul. Kepaksa Surakaté mladi dhewe. Gawean kang biasane ditandangi Turyanto. Sinambi nyelehake mangkok, Surakaté ngulatake nom-noman kuwi. Mripate nyawang menteleng marang bocah kang obo bakso. Kaya-kaya dheweke wis tau ngerti bocah iku. Nanging ngono ngendi? Dheweke lali. Pikirane mubeng ngeling-eling. Nanging maksa durung kelingan. Angger-angger meh kelingan, kaya-kaya ana kelir ireng kang ngaling-alingi pikirane. Nambah, Pak. Telulas. Surakaté jenggirat kaget. Bocah bagus resik mau ngerti-ngerti wis ngadeg ing sandinge. Tanpa nyuwara, Surakaté ibut maneh ngracik bakso. Sinambi nguping obrolane bocah-bocah mau. Sopo ngerti bisa kelingan sopo. Lan sopo ngendi bocah-bocah kuwi. Arep takon, rasane kok ora kepenak. Wah, sawise nampa Jasara Harja kae, bapak ibuku saiki seneng. Mesakne yen wong tuaku bar nampa asuransi 2,5 yuta kae, duwite dicolong wong. Yen bapakku sawise nampa asuransi kae, malah terus rabi maneh. Omong-omongan iku kandhek nalika Surakaté ngladekake bakso. Bocah-bocah iku bali katrem anggone mangani bakso. Sendok-sendok pating kluthik bentikan karo mangkok. Sinambi ngenteni bocah-bocah iku rampung, Surakaté bali ngiling-ngiling. Sopo lan saka ngendi dheweke tau ketemu. Sandara iku gamelan wayang Purwa isih keprungu mangungkung. Wektune wis lingsir wengi. Hawane tansaya atis. Surakaté jengkrotake bathuke. Lagalah, kelingan aku saiki. Malih, Pak. Telulas. Surakaté jomblak kaya krungu swara bledhek. Cah bagus iku wis ngadeg ngejejer ing sisihe. Pikirane mawut maneh. Apa sing mau wis kecithak ing angen-angene buyar sanalika. Surakaté eram. Bocah-bocah kliren iki ayake. Mosok tanduk nganti ping telu. Nanging batine seneng. Telulas ping telu rak wis 39 mangkok. Surakaté bali ibut ngracik bakso 13 mangkok maneh. Biyen kae salahku dhewe kok. Dalan iku kaya ngono. Gas ora tak kurangi malah tak tambah. Makibate aku mencelat natap gampengan. Yen aku jane sing kurang ajar ki supir truk kae. Lagi ngantuk ayake. Aku sih lagi nyebrang dalan. Padahal lampune abang. Ora ngira ana sedan ngawur nabrak aku. Remuk sirahku. Jare bocah bagus
pakulitan resik. Surakatim jenggirat kaget. Lah, eling aku saiki. Bocah bagus iki ra anake Harjo Blantik Wetan Kali. Nanging Surakatim melengak. Awit saelinge anake Harjo Blantik iku wis tiwas sewulan kepungkur. Jalaran ketabrak sedan. Yen ngono, bocah-bocah iki. Surakatim merinding sakujur awake. Suarane malih groyok. Alon-alon Surakatim noleh marang pernai bocah-bocah mau lungguh. Lan dadane kroso bengka-bengkao. Kuwanene mabur bebarengan karo kringete kang ambrol kaya bendungan pecah ing bangku tengahe terop. Bocah-bocah kang maune sak lumrahe menungso saiki katon rerupan kang gegirisi. Ono kang sirahe merapat mengkap-mengkap kanthi getih waras kang netes-netes. Ono kang katon ususi mbrodol kanthi dodo ono tilase ban mobil. Ono uga kang sirai gepeng penyet ora wujud sirah maneh, malah ono kang tanpa sirah mung arupa gembung kanthi gulu tigas nyemburake getih waras. Gondo arus ngambar ndulek irunge. Perupan kang gegirisi iku padha ngadeg jumangkah nyedaki Surakatim. Suarane pating bleker, pating slembret kaya kebo mecati. Surakatim nglumpruk tanpa daya. Donya dadi peteng lelimengan. Surakatim semaput. Jam 3:30 Turyanto lagi bali. Dheweke kaget kepati-pati nyumurupi pak cilike gumletak ana sandingi rombong bakso. Dene ing pernahe tengah terop katon bakso-bakso padha kutah blambangan nelesi jogan. Turyanto gembor-gembor njaluk tulung. Sidane ing para esuk iku Surakatim dadi layatan. Nggih. Ngaten menika wau Mas Guru. Kedadosan kala wau dalu ngantos kula mlebet rumah sakit mriki. Ujare Surakatim lirih. Tatetan kowe enggal ndak tutup. Ndak deleng tatu ing tangane Surakatim rada nemen. Lengen tengen melonyoh. Awit nalika semaput dik bengi kegrujuk bakso umup. Katone ceritane Surakatim pancen aeng lan ora tinemu nalar. Nanging yen nitik saka pawongane kang lugu lan praupane kang sajak isih keweden, ana sapletik rasa percaya ing jero atiku.